pamintaku nimas situase hatur runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine katan kenggang sarambut lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah nulat sida asih pindho mimi lan mintuna bebarengan nimas ana tepi wajib sida asih ngantuk iku gawane ngaurep pansa yakti laras marang kodrat manungsa titahake kudu melek lan turu supaya pemring sesakit kinen rumpake raga uga badan halus murih bisa dadya srana dawa
karuban bagas wah